Sinta, Narwita, Ambarina, TJ, Campur Sari. Gayenge kaya bareng-bareng. Sowan kekalih Diagung Pangaksami Cahayu, Merang Wanci, sampun warata pasugatan sop, mriku dawuh ingkang kawula tampi lumantar penganten kakung kala wau lumebet Mas Eko Febrianto AMD ngersakaken Puspitanala. Ingkang kedah kumedah ngaturaken Mbak Ambar kalian Mbak Sinta Narulita. Mongso borong anggenipun kepareng lelados sak menika napa mangkih monggo ngaten permintaane temanten kakung ngaten Puspitanala menapa Kusuma Wisaya Puspitanala ingkang kula tampi wau nggih nggih monggo mongso borong ning Kusuma Wijaya nggih boten napa-napa ngaten kaya bingung iki kabeh kok disuwun to Mas yo pancen ngebaki album kok ya monggo konco diaturaken menapa rumiyin panyunani penganten lumantar Puspitanala rumiyin nyarengi gelaring pahargyan TJ Campur Sari semangga aja Pembagian tugas Sinta sebelah mereka.
sugel gelaring budaya sawetawis wanci katur kundur panjenenganipun Bapak Dandung Sastrotomo.